qulubihim. Wa minal ladzina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharina lam ya'tu. Yuharrifuna kalimat min ba'di mawadhihi yaquluna in utitum hadza fakhudhu wa illam tu'tu fahdaru. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an. Ya ayyuhar rasul, eling-eling rasul. Layah juga ojo sampai nyusahno ka ing sira. Ojo sampai nyusahno sapa alladzina sapa ngakeh yusariuna kang gegancangan sapa alladzina fil kufri ing dalam kekafiran. Hei Rasul, jangan sampai orang-orang sing cepet-cepet dadi kafir merisaukan kamu. Mriki Imam Suyuti nafsiri layah jungkal nyusahno ka ing sira apa sunul ladzina kafaru. Prilakune atau tingkah lakune wong-wong sing yusariuna fil kufri. Sing gegancangan ning gone kekafiran. Aya kauna tegese tumiba sapa alladzina fi ing dalam kufri. Bisuratin kelawan cepet. Dicepet dadi engkar. Ayu diruna tegese ngetokno sapa alladzina hu ing kufur. Iza wajadina likane metuki sapa alladzina fursatan ing kesempatan. Iki Allah nasihati Rasul kowe aja sampai susah ambek wong-wong sing dadi munafik, dadi kafir. Minal ladina rupane wong akeh. Min kulil bayani krana makna bayan. Dadi mboten min artine saking minal ladina rupane wong akeh. Qalu kang ngucap sapa ladina aman nabi afahim. Ngucap amanah iman sapa kita. Tapi oleh ngucap di afahim mok kelawan lesane wong akeh. Diora sampai ati. Bi alsinatihim tegese kelan lisan-lisane wong akeh. Dawuh bi afahim muta'alliqun ta'alluq bi qaulu kelawan dawuh qaulu. Muni iman kelawan cangkem, kelawan lisan, tapi walam tukmin lan ora iman apa kulubuhum atine wong akeh. Wa hum ta wong akeh al munafiqun wong sing munafik. Jadi kanjeng Nabi dipenging susah ning gone prilakune wong munafik. Wong sing ngetokno iman tapi hakikate gak iman. Wa minal ladzina hadu. Jadi wa minal ladzina hadu ngataf teng minal ladzina qalu wa minal ladzina hadu. Terus apasipun alladzina yusari'una fil kufri nu kali. Sing pertama minal ladzina qalu amanna bi afwahihim. Wong sing ngaku iman nganggo lisane tapi atine boten. Nomor kalih wa minal ladzina hadu lan wong-wong sing Yahudi. Wa minal ladzina hadu lan iku setengah sangi ngomong sing Yahudi kaum menute kaum. Iki versi Imam Suyuti sama unalil kadhibi. Kang ate oleh ngrungokno lil kadhibi maring kedustaan. Allazi kang iftarat kang gawe-gawe hu ing kedustaan sapa ahbaruhu. Pira-pira pendetane Yahudi. Oleh ngrungokno sima qabulin, kelawan ngrungokno sing nampa. Satu rekayasa informasi iku dirungokno tenanan. Sama unalika min akhir. Sama una padha ngrungokno sapa ngakeh mingka sang sira. Dirungokno likau men krana kaum akhirina kaum liya. Cara sakniki intel. Jadi tiang-tiang munafik niku sering jagungan mbek Nabi. Mangke rahasia jagungane Nabi disampaikno teng tiang liya. Rupane tiang Yahudi. Zamane tiang munafik ku elek-elek tiang. Ku jagungane mbek Nabi rahasia disampaikno teng tiang Yahudi. Iki sama unalika min akhirin. Sama una padha ngrungokno sapa munafikun mingka sang sira. Demi sapa? Demi di kaum min akhirin, demi kaum sing liya. Eli ajli kaum tegese krana are kaum akhirina kang dia kabeh minal Yahudi sang Yahudi. Lam yaktu kang ora padha teka sapa kaum min akhirin ka ing sira. Wa hum te kaumun akhirun iku ahli Khaibar, iku ahli Khaibar. Iku ayat umum ya. Terus mriki Allah cerita di Rasul kowe aja sampe gelisah ambek wong-wong sing gegancangan dadi kufur. Yaiku wong-wong sing ngaku iman kelawan lisane tapi atine ora iman. Lan wong-wong iku dadi mata-matane utawa dadi pendengar kanggo wong Yahudi. Dingrungokno omongane Nabi sing rahasia. Tapi kok jebule disampaikno teng wong Yahudi.
Yusari'una fil kufri ini wonten hikayat. Terus nasah mansuh ya. Nasah mansuh itu kan satu hukum sing dirubah karena kemaslahatan. Jenenge cara Quran apa nasah mansuh. Jadi nasah mansuh itu satu pembatalan hukum tertentu demi hukum yang lain. Jadi dimaksud ayat manan sah min ayatin au nunsiha na'ti bi khairi minha apa au misliha. Yahudi mulai pinter-pinter. Mulai riyen Yahudi pinter. Nasa manso itu ngelahirno sahabat murtad itu patah. Jadi menjadikan yusari'una fil kufur. Mergo wong Yahudi ketika ro nasa manso logikane ora kok pergantian hukum demi maslahat boten cara wong Yahudi. Ungduru ila sahibikum. Delok le balamu. Yukhillu yauman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal, sesuk muni haram. Jadi walhasil nasa mansu dipandang sebagai bentuk pelin-pelan. Bentuk apa? Pelin-pelan. Jadi wong Yahudi wong paling pinter mutar balikno fakta. Akhirnya sahabat lah yang mamang, lho jare hukmu wa iku azalan. Hukmu wa kan keputusan azali kok iso rubah. Namanya Muhammad itu pelin-pelan. Sampai jadi asbab nuzulnya manan sah min ayatin au nunsiya na'ti bi khairi minha apa? Au misliha. Kuatah masalah-masalah yang ada. Masalah kiblat iki ngoten. Nabi nu hijrah teng Madinah 16 bulan pertama. Niku Nabi salat madhep Baitul Maqdis. Niku kabeh ahli tarikh sepakat pertama Nabi teng Madinah madhep Baitul Maqdis. Madinah itu komunitas Yahudi. Mereka seneng mergo kiblate padha. Ini ku teng Baitul Maqdis. Ke agamane Yahudi ra anut Nabi Musa. Nabi Musa teng Baitul. Tapi Nabi tersiksa. Ke Nabi ku min dzurriyyati Ibrahim. Nggih, enake min dzurriyyati Ibrahim salat madhep Ka'bah. Akhirnya Nabi anggere bengi donga piye supaya kiblat nang dipindah ning Ka'bah. Sesuai asal usule kiblat. Suwe-suwe terus karo Allah dituruti. Ya, ini istilah pengiran falan wal liyan naka kiblatan apa? Tardoha. Mesti kue Muhammad tapi tak pindah kiblat sing kue seneng. Falan wal liyan naka kiblatan apa? Tardoha. Fawal liwajaka satra Masjidil Haram. Yo saiki kue madhep ning Ka'bah. Lah wong Yahudi gentenan komentar. Muhammad madhep ning Ka'bah padune kangen keluargane. Jadi mergo dekne ning perantauan adoh, kangen keluargane paling gak madhep daerahe. Wong munafik seneng. Akhirnya di ben-bena Muhammad anut selirane dhewe. Terus hasil itu dadi gak karu-karu. Jadi sampai mereka komentar apa mawallahum ang qiblatihimul lati kanu napa? Alaiha. Gerangan apa sing mindah kiblate Muhammad? Mulane teng Quran wonten ayat antik. Ayat antik sing mbok tekeli nganti kiamat saged. Niku ngendikane Allah wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli napa gurura. Jadi setiap nabi itu saya bikinkan musuh. Yang musuh itu bisa setan manusia atau setan jin yang pinter mutar balikkan fakta lewat omongan. Zukhrufal qawli napa gurura. Niku asbab nuzule nu tiang-tiang Yahudi Najran, yang Nasrani Yahudi pinter-pinter. Jadi Muhammad itu digedolanan. Jadi Muhammad itu cerdas tenan ta ora? Dia beda ngono. Dibeda, mbek kecerdasan, olah kecerdasan. Jadi niki cerita sejarah. Nabi teng Mekah niku tiange bento-bento. Umume wong bento pokoke gedeng ya nutuk ya ngusir. Mulane Nabi iku ketika ning Mekah wong sing ra seneng nggih ngusir, banting, nutuk. Akhirnya Nabi pindah teng Madinah. Teng Madinah komunitasnya terpelajar. Gini ku ahli kitab Yahudi enak. Mulane kena titenan nggih, angger periode Medina nggih. Quran sing ditulis Madaniyat. Niku mesti wis permainan intelektual kelas tinggi. Mergo teng mriku kata tiyang Yahudi napa? Nasrani. Niku sing pinter wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sa'atinal insi wal jinni yuhi ba'din la ba'din zurufal qawli napa? Niku wadah cerita-cerita seputar itu. Ya niku wae. Cek Muhammad takoki iso jawab ta ora? Takoki piye? Wedhus nak mati sing mateni sapa? Ngaji Nabi kan lugu deh. Ya Muhammad, wedhus sing mateni sapa? Ya Allah. Agamamu aneh, sing dipateni Allah langsung haram, sing dipateni tangan-tangan manusia malah halal.
Mestine logikane kan wedhus mati dipateni Allah kan luwih orisinal lho. Mestine luwih halal timbang sing liwat sentuhan tangane menu. Iku jenenge zuruf alkoholi apa? Pinter mutar balik. Mulane nabi niku ora oleh, nabi jujur ke ora oleh. Paham Mustofa? Kudu ana cerdas ya. Mulane sidik amanat tabligh napa? Sunnah. Kudu cerdas, mergo mesti ngadepi wong sing utek elek. Ora pernah ngono. Wong nate cerita tentang tareh-tareh. Niki bukti nek nabi fatona tentang tareh-tareh ngoten. Nabi kan ngendikan, umumnya nabi ora apa-apa pangeran to. Mulane nabi nate ngendikan la adwa wala tiarota wala hamata. Ora ana penyakit menular. Wong Yahudi pinter. Tak kenal nabi ngendikan ngono, nabi ku tokoh, selebriti. Wah, ya anggere wong ngeroh. Ora tak jumpa peres. Walhasil nabi ngendikan ngono terkenal Yahudi pinter. Ana unta gudiken, ditakoni unta waras. Lah sing waras dadi gudiken, suwen nang wong Yahudi. Delok Muhammad buentone lho, jare ana penyakit menular. Nyatane iki unta gudiken, iki unta waras, tak jejer unta gudiken sing waras dadi gudi. Berarti ya kena menular to nggih. Nabi diceluk. Mat, jare ora ana penyakit menular. Lah iki unta waras, tak jejer unta gudiken kok dadi gudiken. Nah, itu pentingnya cerdas. Jawab Nabi enak. Fama yujaribul awal. Bener sing iki kehudikan. Lah sing gudikno sing pertama sapa? Mulane Nabi fama yujaribul awal. Karena unta waras kan kena sing unta gudikan kan sing waras ketularan sing gudikan. Paham ya? Mulane jarang Yahudi mat nyatane iki waras, jejer gudikan dadi gudi. Dan Nabi gak kalah cerdas. Fama yujaribul awal. Lah sing gudikno sing pertama sapa? Yang pertama agak ketularan deh. Fama yujaribul awal sing dadekno pertama gudikan. Lha iku jenenge fatona. Butuh cerdas. Mane kuwatah cerita-cerita kecerdasane Nabi. Mulai sampai ngadepi wong Yahudi sampai guyonane Nabi. Jadi Ibnu Iyad tuh punya karangan lucu, Mizahun Nabi, guyonane Nabi. Nabi ge lucu. Di wonten tiyang sepuh wong nek wis tuwa ora aneh-aneh. Jalukane yo aneh-aneh. Jadi sowan ning Nabi. Jadi Nabi bae lu kok terus ambek anake unta. Mak pikirane wong tuwa iku mergo dhewe wis tuwa dadi numpak unta cilik ra enak. Bareng mulai diterus ambek Nabi. Ngongkon sahabat ditumpakno unta tuwa. Ya Rasulullah, jare jenengan badhe ditumpakno anake unta. Lah ya ora anake unta. Namun tuwek ngene, namun nak tuwek terus gak anake unta. Masih tuwek ya tetep anake napa? Unta. Jadi tentang kitab-kitab ada wonten kitab Fatonatun Nabi, cerdasnya Nabi, terus kitab-kitab guyonane Nabi. Mereka cerdas ini yang untuk energi ngadepi tiang Yahudi, tiang munafik. Mulane Nabi sidik amanat tabligh napa? Fatona. Mereka mesti ngadepi wa kadai dikaja'na likuli nabi napa? Aduan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli napa? Yang antar mereka saling ini cara saniki saling koalisi, saling membantu menciptakan omongan sing membingungkan. Iku mau nasaman itu mestinya takrifnya nasaman itu kan satu perubahan hukum demi kemaslahatan. Tapi ambek wong Yahudi dipelintir iku bukti nak Muhammad pelintar. Paham ya? Nasaman itu padahal kuasa teng Quran. Kados menyangkut iddah. Awal Islam iddatul mutafa'an zaujuha. Wadon sing ditinggal mati bojone ra iddahe setahun. Ini ku waladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal khawli wa ghayra napa ikhraj. Jadi pertama iddah setahun, mata'an ilal khawli wa ghayra napa ikhraj. Terus dinasa ambek ayat waladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyurin wa asra. Terus dinasa ambek iddah 4 wulan 10 napa dina. Tapi riyen setahun. Lah nek cara tiyang Islam ya logikane masuk akal, iddah setahun kesuwen. Sedengan 4 wulan 10 dina. Wong wis iman, ngriman ya husnuzon. Paham ya? Lah sing ora iman ya pelin-pelan. Wingi jare setahun, saiki 4 wulan 10 dina. Sing bener ndi to omong ora jelas. Lah iku terus ngelahirno yusari'una fil kufri. Nabi sebagai basaria ya susah. Dhisik umatku kok saiki sudah kafir, dhisik santriku saiki sudah mirip. Dhisik seneng aku saiki ora pati
Seneng iku basar ya. Nabi ya susah. Terus dinasihati pangeran, la ya jungkal lagi rayu sari nafil. Mak ngono kok pikir ben. Ora dipikir. Wa hum dalam ya'tu ahlu Khaibar. Zana fihi muhsanani. Zana zina fihi dalam ahlu Khaibar sapa muhsanani wong muhsan loro. Zinane tiyang sing mun kawin iki zina muhsan. Bakari mongko ora padha cocok sapa ahlu Khaibar rajmahuma ing rajam muhsanani. Mergo rajam kan ekstrim, kalau nganti mati. Bapak semua kau padha ngutus sapa wong Yahudi Quraida ta ing wong Quraida lihat alus sapa padha takok sapa wong Yahudi Nabi ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. An hukmihi ma sange hukume musone. Yang wong Yahudi niku usil. Nek takok Nabi sing kira-kira ora apa. Mulai ngira yas alunaka takok aneh angel iku mesti rujuke dhamir teng wong Yahudi. Dadi Quran titane gampang. Angger takokan kok angel-angel. Iku rujuke dhamir wong Yahudi. Wais alunaka anir ruh. Ruh iku dekne derarah kan kok mat ruh iku persis piye? Jenenge wais alunaka napa? Anir ruh. Ya Nabi ya jujur kuli rohku min amrabi mbah urusane pangeran. Mergo sing takok wis sengah. Jawab Nabi ya sengah. Kuli rohku min amrabi mbah urusane pangeran. Mengane terusane Nabi luwih sengak meneh wa ma utitum minal ilmi la qalatum dhamir khitab. Kowe entuk ilmu ra mung sithik akan tingkah. Dadi tum iku rujuke dhamir khitab. Mergo Nabi nyet setengah duka wa ma utitum minal ilmi illa. Kowe dikai ilmu mung sithik tak apa aneh-aneh. Kowe sing takok nu diam Yahudi. Paham ya? Jadi Nabi di Madinah itu ngadepi komunitas Yahudi, komunitas terpelajar. Jadi angger dialek teng Madinah, niku mesti mun ruwet, mun permainan ilmu kelas ruwet. Nggih, mun kelas ruwet. Kuat asbab nuzul. Nabi ngendikan ngene dinyek wong Yahudi. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, antum laha napa? Waridun. Kamu dan yang kamu sembah pasti masuk neraka. Jawab Yahudi enak. Ben ini neraka Allah, malah kancane Nabi Isa. Mergo wong Yahudi ngerti nek keyakinane Nabi Muhammad, Nabi Isa mlebu swarga. Padahal menurut kaidah tadi berarti Nabi Isa mlebu neraka kan innakum wa ma ta'buduna min dunillah. Kamu dan yang kamu sembah mlebu neraka. Berarti natijah idzan anak Isa benar. Kalau begitu Isa yo ning neraka, mergo Isa termasuk wong sing disembah. Akhirnya Jibril bingung nurono wahyune. Innal ladzina sabaqat lahum minal husna ulaika anha napa? Mana ayat iki jejer. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Terus ana ayat kan lautana haula'i alihatam ma waraduha wa kuntum fiha khalidun. Lahum fiha zafir wa hum fiha napa? Lasma. Di wong-wong kowe lan kok apa sing mbok sembah mlebu neraka. Jawab wong Yahudi nek ikan anak Isa bener. Nek ngono Isa nek neraka pi? Akhirnya Jibril rono wahyu khusus nerangno Isa. Yaiku innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha napa mubatin. Orang-orang yang dulu baik enggak usah masuk neraka. Maksudnya kecuali Isa. Waduh Yahudi pinter manfaatno kelemahan dawe Nabi niku pinter. Wah, ya, mulane Nabi ku sitik amanat tabligh butuh napa? Lah fatona itu sing ilang ning pondok salaf din niku sing. Wah, terus jujur bangsane hebat. Ora diakali politikus kiai-kiai. Mergo ora ana fatonae. Dadi pondok salaf sing ilang fatona Mas eling-eling. Dadi sidike wong ditakano jujur amanah ya amanah. Digani dhuwit 2000 rapi korupsi den saking amanahe santri. Nah, angger balo dalem susuk bisa atas ya terus. Nek wong kiai muni tek kurang alas tetep diatur. Saking amanah. Tapi ora ana fatona. Ora ana fatona. Dan sifat Nabi termasuk buta napa? Fatona. Karena fatona ini yang cukup untuk jadi energi ngadepi musuh-musuh Islam. Yaiku sing iso gawe zukur falqoli napa? Huru. Paham ya? Lihat alus supaya padha takok sapa Yahudi Nabi yang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hukmihima. Yuharrifunal kalima, padha ngrubah sapa Yahudi al kalima ing kalim. Keputusane Allah, Allah dikse kalim kita Taurat ke ayat resmi. Mereka ini merubah ketentuannya Allah. Mimba di mawadi sause keletakane kalim. Alladzi wadu Allah alaiha ing atase Taurat. Alladzi kang wadu ingkang letakna ing ikilah kalim sapa Allah alaiha ing atase mawadi. Ayubadiluna. Hukum-hukum Allah digonta-ganti. Ya kuluna padha ngucap sapa Yahudi liman arsaluhu maring wong kang den utus in utitum hada
Amun dikai sira kabeh hada inilah keputusan ayo hukmal muharrab dadi keputusan sing wis diganti jilid jilid aftakum bi Muhammad kang fatwa kum ing sira kabeh bi iklan jilid sapa Muhammadin Muhammad fasuluhu mongko ngalapo sira ing hukum fatbalu mongko nampa sira ing hukum wa illam tu tahu fahdar wa illam tu tahu lamun ora den gak sira kabeh ing hukum bal aftakum balik fatwa sapa Muhammad ing sira kabeh bi khilafi iklan sulaine hukum fahdaru mongko wedi sira antak balu yen to nampa sira ing hukum gak mangane cara saiki sing menguntungkan nak jawabe ngene ya tampa tapi nak jawabane merugikan rasa tampa oleh muni Yahudi pinter-pinter ngene lho nak Muhammad jawabane hukum sing ringan ya tampa nak sing berat rasa tampa takok nang ngono niat takok tapi cerdas nah takok tapi dikilani akal-akale ngono ya itu kali ana wong tobat takok kiai kan dosane gedhe tobat dene koruptor ini istighfar sing akeh gelem dene istighfar gak modal korupsi tobaté donya balekno kabeh mbek rakyat murine kabeh ayo ngono hukum dibek menangi dhewe akeh tunggale nak tobat istighfar tok nggo duwe wong ditobate istighfar akeh tunggale hak adami utang kudunya nyaur korupsi kudu dibalekno mbek negara ora kok istighfar tok mbek nangis nah, nak nakalan lah ngoten, nak kon istighfar gelem. Tapi nak kon balekno donya gak gelem. Wong Yahudi dhisik nak takok ki ngoten, nak dijawab ngene ki ngandel lho, nak ora ngene aja. Wong Yahudi kula tak cerita, ini butuh fatona. Saking pinter wong Yahudi sampe ngene. Mulane sakniki kados tiyang Yahudi Israel pinter Manado, Yahudi nulirin pinter-pinter. Dadi diakal ngeten. Misalnya dekne dikonco, misalnya Romanto Madun Rukin dikongkon. Jek kowe masuk Islam mono. Esuk masuk Islam. Gagak seminggu terus Yahudi meneh. Jadi aminu billahi unzila ala ladina amanu wa jannahari wa furu napa? Akhirahu la Allahu napa? Yarji. Ya iman be nabi ya bedino salat. Engko kan seminggu Yahudi. Ben mencitrakan nak wong masuk Islam akhirnya kecewa. Jadi tujuannya terus dia ngomong tuh loh sing masuk Islam udah kecewa barang Islam. Wah tak kayaknya bisa sampai. Wes, itu lugu alhamdulillah sudah masuk Islam. Barang kafir masuk piye kok saiki kafir kan. Padahal tempat amalis didesain ngono. Wis di skenario ngoten nggih. Ini dadi kaya bebe iman. Wafuru akhirahu. Ngapa kok akhirnya kayak kafir meneh? Wong Yahudi ngatur peristiwa di dubesel wae sing mereka ya tahu jago nih. Paham? Tapi ning pondok wis ilang fatona. Mbok pondok salat mugi iso fatona ilang tenan. Jenenge kiai ditumpangi politik direkayasa wis aduh. Yang kiai rata-rata lugu dalam permainan lho maksud kula. Padahal Nabi riyen mboten iki mesti tek malah tablek ijek napa? Padahal. Jadi gadah kelompok sing ibu-ibu kan iman. Darbar iman sak wulan orang wulan seminggu rong minggu kan kafir meneh. Terus diumumno. Akhir tak tahu lagi kafir nah. Aturan Muhammad do kempro kecewa. Sampai wajah orang sampai arah atau terlintas akal-akalan nganti dulu nanti ngono. Ini jenis Yahudi, mana butuh fatwa. Jadi Nabi butuh apa? Fatwa. Genera dua kali. Waman disapane wong yurid itu ngersakno sapa Allah fitnah tahu. Ing nyesatno iman, idlah lagu itu nyesatno iman. Falan tamlika lagu minawa syai'a. Mongko ora iso miliki sira lagu maring man minawa sing awase aneh babar pisan. Fitaf iya tek sing ndak nolak fitnah. Sawah kakuati, wong sing ditakdir sesat, buan sesat. Falan tamlika lagu minawa napa? Ya, jadi serausa, kekes bosok. Sampai pengen saya ulaikal tadi dalam yuridillah ayu tohiro napa? Maksudnya kekes do bosok. Mereka pikirannya ngeras terus. Ulaika te mengkono-kono kabeh waladina akeh lam yurid kang ora ngersano sapa Allah ayu tohiro yen to bersihna sapa kulubah. Ing atine wong akeh, pikirane ngeres terus. Minal kufir sangi kufur. Kok pikirane ku mau ngel-ngelo Nabi Muhammad. Eleng-eleng ayat oke. Wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin apa? Aduwan sayatinal insi wal jinni
yuhibadim labatin fal qaulin apa? Nah, yang Yahudi sange pinter. Nyen tiang-tiang ngoten pinter-pinter. Lan nganti sakniki jenenge tiang Yahudi mulai riyen mbah-mbahe ngoten. Jadi genetika Yahudi mun genetik rekayasa Mas Bro. Jadi Yahudi iku Bani Yakub. Anake Nabi Yakub iku ana sing jenenge Yahuda. Jadi dulure Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku kan dulure Yahuda. Tunggal bapak. Beda mbok. Jadi Nabi Yusuf sing diurus sak kandung gak kalian Binyamin tok. Terus sing liyane Yahudi, yaiku sing paling barep jenenge Yahuda. Mulai riyen disene reka. Lah Nabi Yakub sangat sayang ning Nabi Yusuf. Mergo ganteng nurut. Nek ape mateni bulete ra karuan. Ngene pateni langsung konangan. Sak kalung wadul zaman Asura enak. Nak cah saiki kan rekayasa kan pinter to wonten sekolahe iki. Kula wingi ndek kanca di PRP 3 teng Rembang. Saniki mun direkal, drengkine ra karuan. Kodho kula. Jenengan roh Gus sebab kula drengki. Kula ni sarjana ugi. Mung kula drengki tak kulaki kaya kula belajar drengki tak rewangi sekolah. Nganti ra iso drengkene wong rugi. Jadi belajar ilmu politik, belajar ilmu drengki. Tak sekolah ya ora tak praktek. Saiki dene ndek gerakan apa ngrekol DPR sing isono. Aku lho kan kiai. Kiai fatwane kan standar, kowe aja drengki, lho. Tak sekolah itu ora oleh tak praktek. Gak karo-karo. Wes akhirnya dulur-dulur Yahuda gawe kesepakatan. Wis ngono iso pateni jadi. Tapi piye supaya ra konangan sing sawangane ora piye. Lha dhisik Gus. Ya dipateni sing sawangane ora piye. Yang ini to. Ibu-ibu jak dolanan. Engko ibu-ibu kecemplung sumur. Pertama kesepakatan wa alquhu fi wa batil. Juk. Ibu-ibu kecemplung sumur. Kita ora, aja ngono. Ibu-ibu dipangan serigala. Lha mulai dhisik wis cerdas. Ape mateni gak lugu. Ya tetep mateni sawangane ora. Ya mboten. Akhirnya kode bapake ya abana wae kula kepengin dolan nalab wa narta wa innalahu laha firun. Arsihu ma'ana godan. Mbok Yusuf sekali-kali yang menawar jenengan terus arsihu ma'ana apa? Godan. Mbok sesuk ben dolanan mek kula. Kula Joko. Dulure ki ngandel Nabi Yakub. Dijak ning alas. Bareng dijak ning alas mulai. Ya mau cerita anak-anake dipangan apa? Serigala. Inna dzabna nastabiqu wa tarakna Yusufa indamata ina fa'akala udi. Nah, Quran pokoknya bingung wakaf ini. Budi. Nah, zaman ngaji sing geger fa'akala udi. Soal budi. Pokoknya geger wakaf. Lah nek ahli tafsir iku ora kok geger wakaf. Iku masalah rekayasane iku. Akhire dijak dolanan. Mulai ya abana inna dzhabna nat tabiku. Wau kula dolanan teng alas nggih bedak-bedakan nat tabiku cara iki bedak-bedakan. Kejar-kejaran. Jebule Nabi Yusuf tesih alit tak tinggal boten derek nunggoni pakaian. Jebule diserobot napa? Serigala. Jadi kula las ini nggih getun, Pak. Ibu-ibu nangis. Mulai di zaman iku pinter ngakali. Lah Nabi Yakub pertama ngandel. Tapi kelirune wajah wala komisi bidamin apa? Dadi. Mereka datang nggo pakaian Nabi Yusuf bidamin apa? Dadi. Tapi Nabi Yakub rasional. Dari dipangan serigala kok gak suwek. Jadi tak pinter-pintere rekayasa ya ono kelirune. Mergo lali gak nyuwek napa? Nabi. Dadi mulai dipangan serigala tapi kabine napa? Mboten suwek. Wis ana getih wis macem. Tapi jebule lali mboten di. Mulane Nabi Yakub langsung paham qala bal sawarat lakum anfusukum menapa? Amro. Iki mesti akal-akal. Bal sawalan itu cara ati bebas iki mesti akal. Tapi intinya wong Yahudi zaman niku dibiapak nenek moyang Yahudi ku ahli rekayasa suhune. Nah, rekayasa saya ini kan sederhana, selingkuh kon maksa ngakoni diri. Kan ringan. Bareng wis konangan sawane sak diri. Kan ringan to. Arene rekayasane kan ringan. Rusur kelas pembunuhan, Mus. Nah rekayasa itu ya ringan meneh.
Mergawe nak liwat wong pokro kan sawangane iku bodoni to. Liwat wong lugu-lugu kan ana modal. Mosok liwat Mustafa wong ra ngandel kan gak potongan bodoni to. Sing Mustafa ini gak bodoni tapi desain program awal ya desain apa? Bodoni. Kan kata to bisnis-bisnis ngoten. Amalillah zaman Walid kan ngoten nggih. Manfaatno ngomong eno sing lugu-lugu. Wong lugune gak bodoni tapi desain awal kok dhuwure. Desain apa? Desain bodoni. Ngono wae repot. Tapi gue terus aja cerdas malah bodoh ibu. Tetap sidik amanat tetap. Wah cerdas itu butuh. Maksudnya ya cerdas tapi udah bodoh nih, ya angel. Terus aku apa cerdas? Lu kertas sekolah ini yuk kalau dipraktek no. Mata no banget. Ngandani payah ngandani. Lah ada yo nasihat aku nek niat ngono kuwi kamu tenar. Karo-karoan turunan Yahudi. Paham ya, dadi nenek moyang Yahudi mun ahli napa? Mereka ya. Lah zaman Nabi riyen wong zaman cek wong lugu kok pikirane ngoten kan luar biasa to. Sampe mateni Nabi Yusuf mbulete ra karuan. Paham ya. Lahu fid dunya walau aradahu lamun ngertakno sapa apa ing tadhirul qalbi ing nyecekno ati lah kana dina ana apa tadhirul qalbi. Lahum tetap kudu Yahudi fi dunya ing dalam dunya khizyun utawi keinaan. Dzulun tegese keinaan bil Fatihati kelawan Fatihah. Ana konangan sini Fatihah wal khizyati lan khizyat. Walahum fil akhirati adzabun azim. Lan itu tetap kudu Yahudi fil akhirati adzabun siksa di menikang gedhe. Hum sama unalil kadhibi akalun alisuhat. Sama ona haling rungokno kabeh lil kadhibi maring omongan sing goro. Akaluna termangan kabeh lisukti maring keharaman bidomil hak lan dumai hak wa suku dalan sukune hak. Jadi sebagian kira lisukuti, sebagian kira lisukti. Jadi wonten kira akale lisukti napa lisukuti. Ail harami itu sepakanan haram karisa kaya dene suwak. Dimulai riyen ngrekayasa nggih kangge suwak. Fa in ja'uka fahkum bainahum. Fa'im jauh kamu kalamun teko sapa Yahudi ka ing sira li tahkum supaya njaluk hukum ngukumi sira bilahum antaran Yahudi fahkum benahum. Lah iki pangeran ketok mokong. Iki nek wong Yahudi sowan kowe mat njaluk hukum fahkum benahum awarid anu cek kowe ngekeki keputusan awarid tanhu utawa kowe mengu. Nah iki perlu disadari. Dadi kena ada di kiai ana wong potongan brengkel kan takoki ora usah bebas, mbok jawab ya kena ora ya kan. Fakum benahum awarid napa? Kok samangke wong takok poligami. Kula wingi wonten mahasiswa saking Kudus sowan kula. Gus, poligami kok rame malih Gus wonten demo-demo poligami. Hukume poligami pasis pundi? Jawaban kula enak. Kowe ku takok kepen ro apa takok mergo ana demo. Lah mengko takokane brengkel. Arahnya orang pro feminisme itu kan mesti anti poligami. Orang-orang yang pro feminisme yang gerakan perempuan mesti anti napa poligami. Nak Mustafa anti kan bukan ratuan. Rasa dilarang ya ratuan. Ayo masalah kan mulane iki sampean jog ngaji kula. Islam iku agamane Allah gitu. Asal usule wong geger perkara Islam gak agamane Allah, agamane tokoh terkenal. Wong bolak-balik matur. Tokoh terkenal terdiri pengiran. Kowe ora usah hasud. Wong bakat tak perkara agim poligami, si Uma Irama poligami. Sebetulnya itu kan agama itu milik Allah. Lah apa terusik hanya karena perilakunya wong terkenal. Orang bingung karena perilakunya Gus Dur, perilakunya agim. Wah salam deh, anggap agama itu apa? Agama urusan mbek pangeran. Kok repot? Nggih mboten? Senengane kok repot. Wong Nabi Muhammad sing gawa Islam maya agama ora ta'alluq dengan Nabi Muhammad. Sampai Allah duka afa imata au qutilan qalabtum ala Muhammad matilah Islam kudu jalan. Nggih mboten? Lha ku ayate pengiran kula boten guyon. Agama itu satu keputusan sing enggak bisa ditawar. Wong kudu nauhidna Allah, kudu balik ning Allah itu keputusan yang enggak bisa ditawar. Bahkan gak iso digantungno mbek Nabi sekalipun. Sampai Allah piyambak ngendikan afa mata au qutila terus kowe ingkolak tuh. Apa nak Muhammad mati atau terbunuh terus kowe kecewa mbek Islam mergo nabine mati. Terus kowe ambek Islam. Afa mata au qutila ingkolak tuh malah akafikum. Enggak bisa, agama itu keputusan Tuhan, kita harus tunduk dan enggak boleh bergantung siapapun. Mulane ana ayat afa imma ta'u kutilang qalabtu malah
kodu. Terus Allah duga wa yang qalib ala akibai fala yadurru wa hasia. Wong sing balik kafir, gak bayani Allah. Blas wis kafir-kafir, aku gak rugi jare pikiran malah lara sama. Agama itu gak terkait dengan tokoh. Jadi gak usah terjebak pertanyaan. Piye to kiai kok do tukaran dhewe? Bar PKB sing PKNU. Sing seneng politik bakat ibu-ibu resah urusan partene kiai sing urusan poligami. Asline kowe seneng wong wedok. Seneng rabi akeh ana toko sing dino sok tak takwa dene yo kowe dia kadung nafsi kepengin ayo muni ngono mau tutup-tutupi ujung-ujungnya beras kowe yo dire kaya apa anem iku padung kepengin gak kesampean de tak takok iku ya udi lho pikiran untuk nutupi takok liyane aja yang meresahkan umat Islam enggak poligami tok iya. Ujung-ujungnya bareng delok fotone bojone Nabi sing kedua. Encen nah iku. Ujung-ujungnya wis nembak aku ngayu kok repot. Ya to boten. Ngom bojone Umairah mati kedua ya ngono. Boten ayu. Mandek manoma ngiler wae bakas ngayu kok mubeng tak hukume napa poligami. Yahudi no rekayasa. Kalau nyai wis suwi ya, kala-kali ngoten ora kena. Tak mesti apa kena dalil. Wong nakali kok dalil. Jadi agama itu milik pangeran, ora iso didikte beto. Ora usah sampean misale ono kecewa kiai ku saiki kok ngene-ngene. Ono syutingan video pornografi, DPR RI pornografi ada resah barang ora usah resah. Monggo hancur kabeh ora ana gunane kanggo Islam ora ana gunane urip ora ana gunane ora ana pengaruh kowe kalian Islam baik-baik saja ada apa mau tenan apa no Islam jalan terus nabine mati jalan terus mulane ada Islam digantung ora kok zaman mbah iki bae padine ke putu putune sini nah Islam rapo belum itu punya ayat yang sorry bahkan Nabi Muhammad tak sing gawa Islam tuh ententean tuh itu Quran apa imata al-qutilan qalabtum ala aku apa nak Muhammad mati terus kecewa terus gak Islam ketemu di jalan terus mana terima mbak-mbak enteng ini buatan usaha lalu fitunya, dari tenan buatan guyon fukuf. Nanti nak ana wong sing model ngono, fakum bainahum awarid napa? Anhu. Ya sing mbok hukumi ya awarid to mengusira anhu saking wong akeh. Soale pertanyaan sing bulet-bulet ngoten niku ora usah rungokne. Takok sebut digesuk cara dinan poligami. Kalau gampang tak guyon. Sopo poligami? Oh itu sah. Ibu ini ketua seneng banget bakat sungai. Lah bakat sungai kok mubeng-mubeng. Kalau pakai partai-partai yang ngoten, PKB, PKN kan. Kulon kira dia putu-putu ini bapak kayak sering beli kayak Mas. Ngebalah di Balukman. Takok. Yang paling sudah takok, sebudi lah Gus Kiai, do partai, do karan-karan, do karan, dinut sebudi. Maksud tembi. Ra kena diderang ke do tukaran agak kena dinut. Salam ke kepengen anak kiai anak pengiran ya Gus. Maksudnya anak pengiran beli ya ora drengki ra sudon anak hukume pengiran. Gampang kan? Kowe nak husnudon mbek kiai iku wis keberatan. Kowe wis ra iso husnudon, perkarane nyatane kadang ya ora kena dihusnudoni. Lah kowe sudon ya dosa. Selesai. Nggih, ya padum drengki perkarane iku. Ngerti politik kok terus dadi mobil di dhuwit kok ujung-ujungnya kowe iri sugih. Nyatane nek ana sing PKB anu ada wong melarat kae gak iri to. Nggih mboten. Gonta-ganti partai tetep kere kowe tau iri. Ujung-ujungnya iri perkarane sing do partenan kok do duwe. Nah mun apa dengke goblok. Tenan nomor sing ora gak guyot. Paham ya, jadi mau takuan sing aneh-aneh ora usah dijawab. Kulon bolak-balik mulai SMS sampai macam-macam. Bodoh kayak ngoten. Nak Muhammadiyah bodoh Senin Gus, nak pemerintah Selasa. Takokane ora kok abote piro sik mending ngene.
Umat Islam sebagian bodoh Senin, sebagian umat Islam bodoh Selasa. Mending ngono abote sepiro. Apa monis kok mubang. Wong takok nek carane redaksi mun benten. Yang redaksi wis ngenten. Muhammadiyah bodoh Senin. Nak NU mbek pemerintah Selasa wis arahe kepen monis Muhammadiyah. Nak wong sopan mesti ra ngono redaksine. Sebagian umat Islam itu bodoh Senin, sebagian bodoh Selasa. Lah sing sebagian umat Islam sapa? Sebagian umat Islam Muhammadiyah. Ngakoni wis gelem ngakoni Islam to. Iku apik. Pertanyaan awalnya wis ini selamat ya. Dari fakum bainahum awarid napa? Aduh wis bulet-bulet niku wis terserah. Mbok hukume cek kene ingo. Ada takdir fatwa. Ada takdir ta ikhlas takdir mansukun. Iku dinasah dikali wa anikum bainahum kelandahu anikum bainal ayat. Wajib wong wajib wal hukume bainah antara Yahudi. Ida tarofaun alikane padha lapor sapa Yahudi lena maring kita. Wa te tahkim iku asahu kaula Syafi'i utawa wa te wajib asahu kaula Syafi'i. Suwe soke-soke dhewe Mas Syafi'i. Kalau tarofa mongkon mamun padha lapor sapa Yahudi lena maring kita ma muslimin sertane wong Islam. Te kasuse nglibatno wong Islam. Wajib wajib tahkim ijma'an kan Islam ulama. Mergo nglibatno kita. Wa in tu'rid anhum fala yadurruka syai'a. Wa in tu'rid lamun mengusira anhum sing Yahudi. Fala yadurru moko ora bahayani sapa Yahudi ka ing sira sean ing babar pisan. Ora urusi ora bahaya niku. Urusane dhewe-dhewe. Niki kitab Imam Suyuti terus teng jalane jenengan niku in hakam tafakum bainahum. Nak kira kita tuh fala yadurruka syai'a terus wa in hakam ta. Nah kira kita. Kan wa in hakam tafakum bainahum. Mboten teng mriki ora sama wae. Teng jalal salai biru KTA terus. Wonten wae jenengan. Wa in hakam tafakum bainahum. Ora di sini sama wae. Tapi betul karo tadi. Terbaru nih. Terbaru. Ana mau nih. Terus wa in hakam tafahkum ben. Nah Quran iki to nganggo apa itu. Tapi kadang qiraahnya rasa wau. Nah tengene iki sing cetakan Beirut, wonten sing gadah cetakan Beirut. Niku ora wonten komentare napa. Oh niki kula waca. Niki awale mun dikomentari iki. Wali muraati hukukil muallifan qad asbatnal Qur'anal Karim ala hasbi riwayat Syekhon al-Mufassirun wa in kana tukhalifu riwayat Hafiz. Jadi niki mun dikomentari tulisan Quran di Jalalain ini sering beda dan saya tetapkan sesuai selera pilihane Imam Jalaluddin Asyuti. Terus wa in kana tukhalifu riwayat Hafiz meskipun kadang berbeda dengan riwayatnya apa? Hafiz. Berarti riwayat kita kan Asim min riwayatin apa? Hafiz. Jadi Imam Suyuti ini banyak kadang gak ada pilihan versi riwayatnya piyambak. Meskipun riwayatnya itu tuh khalifun apa riwayatan apa? Ya jadi qiraah itu kan wonten 7 sing masyhur. 7 niku mawon setiap guru sitok beda-beda. Kados Asim piyambak wonten riwayati Hafiz, wonten riwayati Syu'bah. Tapi sing dadi qiraah masyhur itu Asim min riwayatin apa? Hafiz. Tapi qiraah Hafiz itu ninggalo misteri akeh. Sehingga kadang Imam Suyuti itu tidak pakai. Ya misteri akeh ngoten niku. Ana alaihi wa padha-padha oleh imalah sing mesti tok. Ali-aliane standar. Paham ya? Jadi ini mulane tiap tafsir Jalalain niku mesti wonten komentar niku. Jadi napa? Teng mriki istilah napa? Panjenengan pengalaman wali muraati hukukil mu'allifin. Untuk menjaga haknya mu'allifan qad asbatnal Qur'anal Karim ala hasabi riwayat Syekhan al-Mufassirin wa in kana tukhalifu riwayatan apa? Hafiz teng muqaddimah. Jadi saya menetapkan bacaan versi Imam Suyuti meskipun kadang beda mek napa? Riwayat Hafiz. Ya ben rahmawan jenengan. Jadi kadang ya ini apa? Ulama nak salah jarak. Yen ben jarak itu penting. Fakum benakum mongko ngumi sira benakum bil kisti lan adil bil adil kisti lan adil.
Inna wa satamna Allah yuhibbu seneng sapa al-muqsitina ing pira-pira sing adil. Ayil adilina sing adil kabeh hukmi ayu sibun sing ganjar sapa wong sing adil. Iki cerita wong Yahudi terus. Wa kaifa yuhaqimuna ka hale kaya apa jaluk hukum sapa Yahudi ka ing istirawa indah Taurat. Iki jare pangeran. Wong Yahudi nek angkek njuk keputusan kuwe padahal dene di Taurat dhewe wa indah Tauratu fiha hukmu. Takok padune kok ngoten iku. Wong anu nek bebot takok Muhammadiyah takok anu ngono bebot tok dene asline di keputusan dhewe. Padha kiai nek bebot takok nu masine mengetes tok. Dene ning ati di keputusan dhewe. Ngono ku mulai dhisik. Iku atuh gale konsultasi konflik. Padune njuk bolo. Asline wis dipilihan gething, tapi bebot takok. Piye iki cara di mertua ngono. Arahe njuk bolo. Tapi sawangane tetep bebot takok. Ngono wis mulai dhisik ya ana mental-mental Yahudi. Mulai dhisik ana bebot takok tapi di keputusan dhewe. Ngono Yahudi. Mental Yahudi. Firasil kata aja istifamu ta'ajib bidasam ta'ajib. Elam situ bidzalika ma'rifatul haq. Tegese ora nejo sapa Yahudi bidzalika kan kono takok ma'rifatul haq ngerti kebenaran. Takoke ora niat kepengin golek kebenaran. Kan emang kemen ngetes nabi nguji. Bal ma huwa ahwanu alaihim. Balik utai perkara sing luwih ino timbang luwih ringan. Semua tawalau namung kono li minggo sapa Yahudi yuriduna hukmi. Katek sing minggo sapa Yahudi hukmi kasane hukum sira resmi lan rajam al muafiqi kang nyoto kilika tapi. Mari kita tung Yahudi badi dalika saya mengkono tahkim. Wa ma ulaika bil mukminin. Wa ma ulaika lan ora ana te mengkono Yahudi bil mukminin lan sing iman. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Inna satamna ingsun wa anzalna nurna ingsun Taurata ing Taurat. Fiha kan tetep ing dalam Taurat hudan di petunjuk menadala di sang kesehatan wa nurun lan cahaya bayan untuk sing jelasno lil akam ing pro-pro. Yakumu ingkang gawe hukum biha lan Taurat sapa nabi-nabi pro-pro nabi min Bani Israil. Alladzina aslamu tegese wong sing anut ing qadulillah tegese nurut ning hukume Allah. Illadzina hadu digawe keputusan marang Yahudi wa Rabbani lan pira-pira wong sing Rabbani. Wong sing uripe mau ambek pangeran. Ayo ulama sing Yahudi. Walah baru lan pira-pira wong sing pinter il fuqaha tegese pira-pira wong sing pinter. Bimas tufidu sebab oleh den jaga sapa wong akeh. Bisa babil ladis tufidu sebab oleh den jaga. Istaudauhu tegese padha amrih jaga sapa wong Yahudi ku ing kitab. Istaghfirullah wa iya. Terus dia jaga sapa wong Yahudi ya ing kitab. Mesti Yahudi sing pinter-pinter. Jadi intinya Allah ngendikane, ada yang bebot takok di Taurat dhewe. Lah nganggo Taurat wis cukup. Wong Taurat dhewe dia budak wae. Tapi bebot takok ya mau tujuane ngengel-ngengel. Wong Yahudi nek apa lu pinter. Sampai nak ngaji hadis tentang Bukhari tentang Muslim. Kan kumpul tahu cerita-cerita tanya jawab tiyang Yahudi. Nah takon pun ekstrim. Mat. Ada 5 hal yang menjadi ciri utama Nabi. Nak iso jawab ya takoni ke Nabi, nak ora iso jawab ya ora takoni nah. Jadi dia pun gak ada kriteria kenabian. Jika nak iso jawab ya takoni Nabi, nak ora ya ora. Sare terus ma awalu akli ahli jannah. Pertama ahli swarga mangan apa? Sing dipangan ahli swarga pertama masuk swarga iku. Jadi tiang Yahudi pun pinter. Lah mulane ketika wong Yahudi ku masuk Islam, ngene iku Kabul Akbar. Kaab. Niku ngomong disebut. Diri Nabi sempat riso. Aku sing masuk Islam wong ora terpelajar, jangan-jangan Islam kesane ora terpelajar. Wong Yahudi nglawan terus. Nglawane masuk akal. Mergo pancen wong terpelajar. Bodonine ora ketara. Nak jujur go ngrekayasa. Dadi Yahudi mulai dhisik wis repot. Mulai zaman Nabi Yakub, bandingannya mulai zaman Nabi Mati. Ini sawangannya masuk akal. Tiap gedeng sawangannya masuk akal. Om gedeng Nabi Yakub sawangannya masuk akal. Gini ku cerita podo-podo dulur tapi kasih sayangnya Nabi Yakub berlebihan ning Yusuf. Ifqalu wa Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu napa usbah. Lha yang podo-podo anak. Bapak oleh seneng Yusuf berlebihan. Padahal kita podo-podo dulu. Ifqalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu napa usbah. Inna abana lafi dhalalim mubin. Dia apa gak bener, podo-podo anak kok kasih sayangnya ora im. Ini mau bolak-balik malah tak Quran bingung. Ini wajib wakaf ta ora? Wasol. Menawa sing Quran fanatik, inna abana lafi dhalalim mubin. Ini kok tulu Yusuf. Mergo gurune iku ya wasol. Nganti nganggo nun cilik, wasol terus.
Nah sing pancen repot. Padahal ini tajwid itu punya kaidah, tapi nanti Indonesia kalah di guru. Kaidahnya tajwid, semua ayat itu boleh wakaf. Asal ayat itu boleh wakaf, meskipun tidak wakaf tam. Jadi sebetulnya tidak ada keharusan wasal pas inna abana lafi dolalim mungkin ini ketulu isu. Tapi guru-guru di Indonesia itu selalu ada tradisi harus wasal. Misalnya ayat itu tadi, inna abana lafi dolalim mungkin ini ketulu isu. Wafe kiai di wasal, wal asri innal insana lafi khusrin illa. Gak wani gak wakaf ning illa, dijarani buento tenan. Gak nganti wakaf ning illa. Padahal standarnya tidak begitu. Alasannya kenapa harus sampai illa? Karena alasannya jare wakaf gak. Padahal sing kembarane iku ya akeh illa nggo guri ya akeh. Tapi sing dikon ana nek wal asri tok. Lho nggih to kasus tenggene surat dari burus kan sami to. Innal ladzina amanu wa amilus sholihati lahum ajrun ghairu. Itu kan banyak ayat yang wakafnya itu datang. Tapi ya tetap karena ayat berhenti. Jadi misteri mana kalau bolak-balik materi. Pondok Quran itu kudu diajari tajwid. Jadi di luar guru, ya, di luar guru musyafahah itu tetap harus ada tajwid. Tajwid ini karena yang menentukan secara ilmiahnya mana yang wajib wakaf, mana yang nggak boleh wakaf. Memang ada ayat-ayat yang nggak boleh wakaf. Ya, misalnya hikayah omongane wong Yahudi sing ngenyek pangeran. Kayak misalnya laqad sami'a Allahu qala alladziina qalu innallaha faqir. Itu kan enggak boleh wakaf. Karena nanti ana kesan ning Quran kok ana keterangan innallaha faqir. Jadi kalau tentang tajwid kan jelas. Jadi bukan sekedar anut guru. Mereka nek anut guru nanti itu enggak tahu kenapa begitu. Artinya enggak pernah tahu ilmiahnya kayak apa itu kenapa begitu gitu. Iku asal usulnya namun sederhana gitu. Jadi satu wakaf itu boleh berhenti, nak wakafnya dianggap tam, artinya omongan dianggap bar. Nak omongan saling ijek terikat atau terkait, ini ora oleh nopo wakaf. Jadi kaidah ilmiah ngoten. Jadi wakaf utam ketika wis bar. Nak urung bar jenenge wakaf kopi. Ngomongan rong bar kok boleh rek. Misalnya wal asri innal insana lafi khusr. Demi waktu setuhune manusa ing dalam getun. Kan rawan manusa sapa? Nabi ya manusa. Wong saleh ya menu illa kejopo. Maksudnya itu ben ora ana pemahaman nek kabeh manusa iku getun. Mergo nek kabeh manusa getun kesane kan Nabi Muhammad ya getun, nabi-nabi gitu. Lha iku kuwatir nek dipahami ngono. Dadi terusno illa ora kejopo. Di asal usule ku murni masalah makna. Tapi terus yang pondok Quran ora roh artine dadi kok sakral. Wajib illa kok sakral. Ini buatan niat kritik, kalau niat belajar jenengan, jadi berroh asal usulnya. Berarti urip buka pidol teman-teman. Hukum itu aja anut tradisi, anut hukumnya pengiran. Jadi asal usulnya di ngoten. Lah nak nuruti zaman Kanjeng Nabi sampean malah bingung. Surat Wadduha be alam nasra jadi tunggal. Falak bin Nas Umar ge tunggal. Baroah be Anfal ge tunggal. Zaman Nabi itu kuat surat sing dadi tunggal. Memang dianggap jadi satu. Jadi sama tak ceritanya, kalau mau matur Mbak Mas Irwanto, kalau niat nulung cah hafid. Jadi sejarah Quran ini, Quran itu wahyu yang diturunkan ke Nabi itu ditulis para sahabat. Lalu sahabat yang macam-macam, orang yang selera alim itu nak nulis ini Mas Irwanto. Jadi itu Mas Pur, surat itu dikategorikan sesuai tanggal. Jadi Qurannya ya antik. Iqra yang mudasir, wah dia terus. Lha iku yo nulung tenan ning ahli tafsir mergo di niteni gampang, kan secara makna nasa mansuh jelas. Mergo nasa mansuh berarti kan sing mansuh dhisik, sing nase menggu nulisnya Iqra. Dari Iqra napa? Mudasir. Dan mudasir muzamil sesuai urutan asbabin. Wonten sahabat sing lugu. Soale jare dawuh Nabi ditulis, tapi ra ora urutane. Bareng wae kon urut ta bingung dene. Makro yang nulis. Makanya nulis. Terus ketika periode Sayyidina Utsman, mulai terus diarani Khat Utsmani. Periode Sayyidina Utsman krungu-krungu ana wong maca urutane Quran do kira-keliru. Mergo tiap wong di versine piyambak. Terus ngendikane orang-orang sekeliling Utsman adrikhum qabla ayyakhtilifu ikhtilafal yahud wan nasara. Umat Islam tulungi sedurunge gara-gara beda Quran do tukaran kok Yahudi nas. Jadi Quran kudu standar satu.
Terus Utsman pas jadi khalifah di kebijakan ekstrim. Semua Quran yang tidak milik negara. Kok Utsman pasti posisi presiden dibakar. Nah, ngono sejarah itu. Jadi versi-versi ilmiah kaya Abdul itu apa dibakar. Tapi ning dinggon wong di penggemar. Wis dibakar ngono murid-murid Abdul Rahman itu nganggo versi ini. Tetep beruset ora kira apa. Jadi akhirnya itu berusut. Lagi ruasa apa ya kadang bedanya ketara banget loh. Di bedor kan wonten kali ana ming qabilit ada cara bacanya. Misalnya wa duha wal laili idza saja. Imalai wa duha wal laili idza saja. Mawadda akhir buka napa? Wa maqole. Nah niku sepele, perkara ada. Kadang mboten jan perkara lafaz. Misalnya wa ma huwa alal ghaibi bidonin. Sebagian kira nganggo dot, sebagian nganggo dot. Kan ekstrem lho gitu. Wa ma huwa alal ghaibi bidonin. Sitok nganggo dot, sebagian kira nganggo dot. Wana perbedaane huruf iki sing pusing. Aku ngrujuknone ning ndi? Paham ya? Tapi istilahul qiraat iku nulung ning tafsir. Mergo umpama nuruti qiraah sing masyhur, kadang kakek dimaknani. Mau maknani malah keliru nek mbok terapno, Dur. Misale wasariku wasariqatu faqtu aydiyahuma jazaa'an bima kasabana kalam. Artinya kan wong lanang sing nyolong, wong wedok nyolong potong tangane. Aydiyahuma potong tangane. Tangane loro. Padahal ulama ijma' nang pertama diketok muk tangane tengen. Muk tok mriki tok. Padahal dawuh Allah faqtu sing iso nyelapetno apa ternyata dalam qiraah Abdul bin Mas'ud iku faqtu aymanahuma. Dadi qiraah ora kok aydiyahuma tapi napa? Aymanahuma. Akhirnya ketemu. Oh, nang ngono maksudnya tangan tengen. Mulane ngendika alim ulama tafsir, qiraah yang standar itu qiraah sab'ah. Tapi qiraah yang tidak standar dan dari sahabat tetap dipakai untuk menunjang makna. Dia tidak boleh dipakai untuk sholat, tapi dipakai untuk menunjang nama makna. Mereka merunut makna itu sak bingungan teman. Ora ketulung qiraah sing saking zaman sahabat. Oh, sampean ben roh sejarah. Lah mulane Imam Suyuti imam sing alim-alim dene di versine dhewe milih sing nulung tafsire. Oh, ngono asal usule. Jadi ya egois milih sing cocok ambek ilmu. Lha nggih tenan. Lah mulane percetakan nggih, percetakan rawani ngrubah. Mulane terus didakok teng mriki mesti wonten komentar niki. Tafsir Jalan ini ditulis sesuai qiraah sing dipilih Imam Suyuti meskipun beda dengan riwayat itu. Tapi orang Arab kan zaman mondok nanti mau coba ini, surah karepe. Artinya benrong. Jadi di komentari ini kita nak wong alim kroso mesti dani. Maksudnya yang kroso tenan. Aku ya kroso. Pasti kroso. Jadi nak beda pancen jarak. Ini kan sering tuh guys, yang beda misalnya tadzaharuna alaihim bil ismi wal udwan, maksudnya milih tadzaharuna nganggo tasdid. Ini kan macam-macam dari beda-beda sing paham ya. Jadi memang qiraah asal usule ngoten, asal usule zaman Nabi dari Khat Utsmani ini. Min kitabillah saking kitab Abu Ayyub Badilu sing ganti sapa wong ing kitab Allah. Wa kanu alaihi syuhada lan ana sapa wong akeh ing atase ikilah kitab Allah iku syuhada nyekseni kabeh ana hakun lan kitab Allah hakun. Fala taksawun nas monggo aja wedi sira ana sing musuh kowe ora usah wedi menungso ayu hal yahudi fi idhari ma ing dalem ngetokno perkara indakum ana ing sandinge ira kabeh minati Muhammadin sange sifate kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam warad milan raja wa irimalan salehane nati Muhammadin raja wa sawalan wedi sira kabeh ni ingsun sikit mani ing dalem nutupi kitab wala tasaru lan aja ganti sira kabeh tetep tiru sing ganti sira kabeh ayat iklan pura-pura ayat ingsun sama nang kolan kelan rego sing sithik minat dunya sing dunya tak kudunahu ngalap sira kabeh ing sama nang kolan ala kitmani ing tase nutupi ayat tubuh wa man lam yakum bima anzalallahu wa man disabane wong lam yakum rangkumi sapa wong bima anzalallahu fa laika mul kafirun dari Ja'far oleh lambe Habib Rizq wah kaya gak kitab buah fa laika humul kafirun kafir bihi iklan kitab buah. Soalnya Islam ekstrim dalilnya ini kok. Malam yakum bima anzalallahu fa ulai kaumul kafirun. Masat kafirun ya fasikun. Setengah-setengah fa ulai kaumul dzal. Kemudian kan dibaleni ping 3 to. Tingkat tinggi kafirun. Bar niku rontok sedengan niku. Dalimurnya apa fasikun? Dalimur terakhir apa fasikun.
jan repot. Sebab nuzule mboten perkara niku, mboten perkara tahkim. Wa katabna lan majibna ingsun farad nanti majibna ingsun alim ngatasi Yahudi sing dalam Taurat. Anan nafsa sak temene awa-awaan iku tuk talu den pateni apa nafsu bin nafsi. Nanti mateni wong iki dipateni. Jenenge hukum kisah. Ida qatalat nalikane mateni apa nafsu ha ing nafsu. Wal aina lan nyulek mripat eta. Tuf kok utise den culek apa en bila ini. Dadi nyulek mripat ya wales diculek. Wal anfa bil anfi. Ngrumbungno irung ya digrumbungno. Yudau bil anfi. Manane digrumbung wal udhuna bil udhuni ngatok kuping ya kuping. Dadi dhisik wadil wasinak di sini. Ngatok napa? Untuk jadi ketok untuk ini. Wakil riwayatin bisok ifil arba. Berarti sebagian kiroal kelaman rofa yang dalam arba. Berarti macamnya seperti wakatabna alim biha anan nafsa bin nafsi. Berarti anin anan nafsu. Jadi kiroal mana aneh. Wakil kiroatin birok ifil arba. Jadi macamnya rofa kafir. Wal juruha bil wajeni. Wal juruhu kisosun. Utayono kisos. Ayo tafsufi. Atik setin kisos wafi yang dalam juru. Ida amkana negani mungkin aku kisos. Kalian diwaris biko. Sini tangan dan sikil. Wadzakari wa nahwi dzalik. Wa ma la yumkinu fihil hukuma. Lan ora ana barang sing ora mungkin nganggo keputusan keadilan. Wa ada hukmu wa in kutiba alihi. Wa ada hukmu ta'ala hukum wa in kutiba senajan diwajibna wa hukum alih mengatasi sing Yahudi. Bahwa mengkote hukum muqarrar ditetapno fi syari'ah ing dalam syariat gitu. Paman mengkote sapane wong sedekah soman di iklan kisos iklan kisos di an Makkah. Gambar ento menyerahkan diri sapa man nafsi sing awak dhewe man bahwa kafarat tenan. Mongko utai tak sedekah kafarat ngerti kafarat lu ketiman lima mari perkara atau wis nekani sapa wong kuwi man. Misalnya sampean mateni wong terus menyerahkan diri, niku dianggap kafarat sangka mateni. Ini tafsir Imam Suyuti. Orang yang sedekah maksudnya menyerahkan diri. Nah, sorry Imam Suyuti itu. Wa man lam yakum bima anzalallahu bil qisasi wa ghairi faulai kahum dzalimun. Dolim begini. Wa qafena lan ngetotno ingsun adbana sing ngetotno ingsun ala asarihi ing atase bekas-bekase nabi, ai nabiyin bi Isa bin Maryam. Musatikon hale bener lima bene yate maring barang kang sedurunge iki kok blas tegese sedurunge ikilah napa jenenge Ibnu Maryam minat Taurat sange Taurat. Patena bulan maring ingsun wa ing Ibnu Maryam malih gila injil. Bar Taurat tak tudureni be injil. Fihi tetap ing dalam Injil hudan dari petunjuk. Seperti itu. Fihi hudan minat dolar disangi satan wanurun dan cahaya. Bayan untuk sejelas nolak kami maring pura-pura hukum. Wa musad dikonon hari bener no halun. Lima maring perkara bena dari kang dalam antara di sedurunge Injil minat Taurat disangi Taurat. Lima maring perkara kang dalam Taurat nolak kami sing pura-pura hukum. Wa hudan hali petunjuk mau itu tenan mau itu muttaqina kedue sing takwa kabeh. Walyakum lan ngukumi sapa ahlul injil wa kulna tegese mahyon ingsun liyahkum ahlul injil dicara nahwu nasi macane waliyahkum dadi nek diwaca sitok-sitok nggih wa kulna liyahkum ahlul injil to bima kan perkara anjala kang nurono sapa Allah ing dalam mamna ahkam wa fi qiraatin binasbi yahkuma kula wan maca liyahkum ahlul injil wa kasri lamihi liyahkuma atfan krana di ataf ala ma'muli atina ing atase makmuli atena wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun wa man disapane wong lam yahkum marang hukumi sapa man bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun medeni wong hukum wa anzalal nurun ingsun ilaika maring sira Muhammad tak terus nganti urusan Quran Alkitab ing kitab il Quran diniki apa cerita Musa tak kei Taurat Isa tak kei Injil iki bagian cerita Nabi Muhammad kowe Muhammad tak kei Quran bil haqqi lan hak muta'alikun bi anzalna musaddiqan hali bener lima mane perkara bi nate iki kok istringe kitab. Nal kita bisa kitab buhami menanan hal nguatno. Syaitan sing nguatno ali ngatasi kitab. Wal kitab di kitab di mana kutub lan manane kutub. Kitab di mana lisan. Fahkum bainakum. Monggo ngeke keputusan sira bainakum antara ahli kitab bena ahli kitab. Ida tarafa'un alikan padha lapor sapa ahli kitab ile kamane sira bima anzalallah. Bima kelan perkara anjala kang nurono sapa Allah ile kamane sira. Tapi wala tatabi ahwa lan aja anut sira kabeh ahwa hum ing selerane ahli kitab. Kowe iku gawe keputusan tapi aja didikte mbek selerane wong sing takok. Iki penting. Dadi kowe gawe keputusan tapi aja didikte mbek selerane sing takok. Iki penting. Ini wow, kowe nek dadi kiai utawa dadi kanca, mesti wong laporan sepihak. Wow, laporan geger tukaran mbek wong mesti arahe iku ya eleke wong iku. Mergo ben kono untuk pembela. Lan kula wingi ngaji teng Bojonegoro kisah nyata. Kula ngaji teng Bojonegoro. Wong dosa paling akeh iku kiai.
Lah kok ora piye? Zaman kita ngaji sulam taufik, itu kan ono hukum ngrasani wong haram. Ngrungokno wong ngrasani ya kan. Tapi kowe nek dadi tokoh masyarakat, iku gak iso gak dijak ngrasani wong. Si alapur elek mertuane, si dijak ngrasani wong. Kadang nyebutno kasuse. Lah nek wong bisa lapor eleke bojone. Ya ibu kula njuk dicera karuan. Kedonyan ya. Ngerti nek kula marat njaluk ngeten-ngeten. Nek kowe dijak ngrasani wong. Arae ngono jek njuk bela. Wis ngrasani bojone dhewe. Arae kan njuk bela to, tetep kepingine dijawabnya bojomu kurang ajar kan ngoten. Lan kula mun kandha Mas Rumanto, aku pokoke mah metu jamaah atas jalan. Pokoke aku ramahku ya pas ngaji, ngamukku ya pas ngaji. Mergo anggere dituruti, model alaken ngoten niku. Angger tokoh masyarakat dilapori urusan keluarga. Tukaran mbek mertua, mbek ibe, mbek bojo, mbek tangga. Angger di rumahno do ndi? Nganti urusan donya. Padahal zaman noro sing rumah kula saiki lali kula do ndi. Mundat-mundat do ndi. Gak kenalan. Lah nggih kita ini bingung, ora mbok rungokno wong mengadu, mbok rungokno ngrasani. Atau terlibat masalah keluarga orang. Mulane nek ditakok, yo aja kedhikte mbek sing takok, wong takok mesti kurang ajen sih golek bolok. Jare sapa takok lugu, golek bolok, cuma gayane takok. Jadi kowe aja kedhikte. Oh kiai saiki sing gawe PKN Mas Bro kan kata sing kenal kula. Takok kula. Sakniki gak niku Gus. Kiai-kiai mun ngerti nek dibodoni Gus Dur. Mun sakniki dalam partai piyambak, muga dibae kok ngono. Lah jawab kula kena. Lah pas dibodoni Gus Dur sing salah sini Gus Dur dibodoni. Salah jenengan nggih salah berarti kebodhon. Jadi wong takok waran sih golek napa? Golek bola. Sawangane takok. Tapi ini Gus Kiai saya nggak PKN dulu perkara ini mau ngerti. Nah, coba Gus Dur bodoh nih tuh. Mana saat ini dampak PKN dulu. Lah jenengan kok ngertos nak saya bodoh nih. Rian-rian kok boten kertas. Berarti jenengan sesuai kebodohan. Ya rai bendelo. Wah, wong takok ngoten urusan keluarga, urusan partai, urusan bodoh. Wah, Kiai nak takok bodoh ngoten. Ning dinggon jenenge bodoh ya ruyah. Padahal asline zaman ngaji ya ana napa ki? Bisa. Nah itu masalah yang dihadapi kiai. Jadi wow, kita niku bingung pengen ngadepi. Di satu sisi zaman kita ngaji sulam taufik, ngrasani wong dosa. Ngrungokno wong ngrasani wong itu. Tapi di sisi yang lain untuk apa ya? Untuk bisa nyikapi masalah itu diceritakno. Diceritakno mesti ngrasani. Nah, jarene guru kula jadi kiai itu udah ke istighfar. Tapi dia nang ngrasani wong. Dilapori wong ya ngrasani wong ora gampang. Aku lho nggo nampa laporan ora eleke sampean kabeh. Cara gelem nampa laporan, kok madun cerita apane, Mustofa cerita apane. Wah, beda cerita dhewe-dhewe. Nah, sing seneng organisasi ya cerita organisasi. Intine ngrasani wong. Nah, sono kiye mokong-mokong kok Mbah Dim mau ketemu wong mulang ya. Bar salat mulai ngene kok ono ijtihad wis dipikir ora ngerplang-plang. Zaman roe kan kok siri, paling ono hikmah ngene iki. Paham ya, dari kabeh kiai mesti diistihad, gue dari ngoten iki. Aku lho kan istihad sing sedengan ya, jadi ya tetap bisa meriman tapi ora usah kangelan melok ngrasani wong. Wae ngaji. Barbar. Ora ngerti uruti mesti ngadu. Lu pancen tenan. Ini wonten cerita, Mbah Zubair wae tiyang alim. Angger wong sowan mesti golek bol. Jadi pernah ponakane sowan Mbah Zubair. Mbah Zubair ape iki memang. Ana pembagian warisan wong sugih. Diparani mek sepeda motor zaman iku sepeda diangel tahun 77 sekitar tahun 70-an. Kula dereng lahir. Walhasil iku bareng diparani sepeda tok nggon sing terkait niku wong iku ora entuk bagian Mas Ruman. Akhirnya muangkel Mbah Zubair gak diterno, mlaku nya mulai. Terus wasiat mek mun kena ana sengketa warisan, takok isik masalah piye. Nek kira-kira sing marani kowe sing ora entuk warisan kowe aja gelem dijak wong iku, kowe gak diterno. Iku artine apa kabeh wong takok, iku niate dipek dibolo. Dadi dekne gelem jebok kiai, kowe nak menawa untuk bagian. Bareng ora secara keputusan fikih dekne gak waris. Kuwi dewa. Oke. Jajal wis.
Cek madun cek Mustafa ngrasani wong terus belo dirasani terus kecewa. Kira-kira kecewa ta ora? Lapor mesti bolo. Terus ke balo sing dirasani. Lah nek niat takut tenan kan gak kecewa to. Nek niat takut tenan to. Paham ya Yahudi. Saware takok lagi golek apa? Di mana cara bawa tapi awal. Jadi ada anut selirane. Jadi orang takok kayak juga kedikte biasanya takok. Amal yang berkorot jaga karena anut apa maka yang sedang tahu hati sengkar. Likulin jalna mikum sirata wa menis. Likulin itu tetap kedua sekabian nabi. Setiap nabi jalna gayeng semikum sirakabi ayuhal umam siratan ing dalam syariatan wa minhajar nanti sedalam. Torikon wadikan fitini dalam agama yang sunnah kang lumaku sapa umat ali ngatas sidit. Walau saya alam mengersano sapa Allah la ja'ala umatan wahidah. Iki nek gawe ing umat sing siji ala syariaten wahidah. Umpama Allah ngersakno wong umate mung sitok, tapi ndalah digawe beda-beda walakin liyabluwakum. Tetapi ini nyoba sapa wong sira kabeh walakin farraqakum. Dadi niki modhabe Allah umat digawe beda-beda wis kersane Allah. Beda agama, beda partai, beda macam-macam. Jadi walau Allah la ja'alakum umatan wahidah. Umpama Allah kersa ya mung digawe umat sing siji sing seragam. Tapi walakin farraqakum firaqan liyabluwakum. Tapi wong digawe beda-beda. Lha wong saleh beda-beda, padha-padha saleh men beda-beda. Ana sing saleh senengane mulang. Terus kula ngoten iki. Ana saleh senengane wiridan. Ana sing saleh senengane pokoke gak ngrasani wong tengok-tengok ning omah. Wong saleh bentuke macam-macam. Asal gak niat sinis itu tetep diganjar pengiran. Tapi kadang saleh niat sinis. Kula tak cerita. Teng Sedan daerah Kiai. Wonten pengajian. Iya, saleh tapi saleh sinis ten. Kegak nekani pengajian, ning masjid ana pengajian. Alah ning omah maca selawat ganjaran. Wah repot, mbok salahno ya bener, pancen ibadah ora kudu nekani pengajian to, ning omah maca selawat kan ya ganjaran. Mbok bener kok kurang ajar. Gak nekani pengajian ning masjid, gak maca selawat ning omah ya napa? Ganjaran repot, ini sesungguhnya repot. Sini Islami. Islami. Lalu sampean tawarai, dijawab era gelem dijawab ngono. Jadi sinis tapi napa? Islami. Jadi macam-macam. Dari takdir pangeran ngoten iki. Walakin farraqakum firaqan liyab. Allah gawe pira-pira kelompok. Walakin farraqa tapi ini misa-misa sapa Allah kumisira kabeh firaqan lan pira-pira kelompok. Liyab duakum supaya muji sapa Allah kumisira kabeh liyab dapirakum. Supaya muji sapa Allah kumisira kabeh simak ing dalam perkara atakum kang nekani sapa kang teka apa makum sira kabeh minas saroi sang boro-boro syariat al-mukhalifati kang beda-beda yang jero supaya bersani sapa muti sing taat ning sing sira kabeh wal asil lan sing maksiat. Dadi Allah muji di sing taat di sing maksiat fastabiqul khairat. Ketika mazhab pembeda fastabiqul khairat sing penting gegandangan ning gone kaapian sari'u dise gegandangan sira kabeh leh marang khairat. Jadi bentuk kesalian beda-beda. Sing penting sing ndadekno geganjangan ning kaapian opo? Iku lakon fastatikul napa? Khairat. Ila wa iku maring Allah marji hukum te bali sira kabeh sing ana halis kabehane sifat iklan fa. Fayu nabi hukum mongko nyritakno sapa Allah hukum sira kabeh sing lan perkara. Kuntum kang ana sira kabeh sing dalem mayu tak tali sunah iku sulaya kabeh. Min amri din sange urusan aku. Dadi padha saleh. Tapi nak kroni istihad boten napa-napa. Niki kula cerita istihad kiai. Tingatan, misalnya kulo kiai gede, ya kulo kiai gede, misalnya teng mriki ya dibanding madun nak gede kulo. Lho niki istihad, nah istihad boten napa-napa. Kesalehan saja bentuknya bisa beda. Terus diundang manaki Pan Rumanto. Di satu sisi atas nama diundang konco, teko ya apik. Tapi kulo ngerti, aku teko madun ra kanggo. Berarti salam template ning aku to iki. Mesti cara citra kan mandi kulo. Iku jenis istihad. Akhirnya kalau milih ra teko, ini jenis istihad demi madun. Mergo nek aku ra teko otomatis lakone madun. Engko sing salam tempel nggih. Niku wonten cerita debat. Teng daerah mriku sing terkenal kiai gedhe Kiai Memun mbek kisah. Niki debate ngoten. Kiai gedhe sing sita nek diundang ning duwe salah gelem. Sing sita ora gelem. Wis cocokan. Bener di. Ngono kok iku jenenge sombong. Pepe nang undangan Jakarta duit jutaan nek diundang desa ra patono duit kira gelem. Lah ini kan misalnya kayak gede, sekupe nasional. Diundang ning desa kan rapati gelem, nak Jakarta gelem. Ke Jakarta duit gede, nak desa duit iki. Siapa sing kiai iku enak. Ngene lho ngono ku tak pikir. Kiai desa cilik ra akeh.
Lah nek aku gelem kabeh gak keduma. Ngono kok tak pikir. Jadi akhirnya ngono jadi istihad, tapi ora nuruti nafsu, paham? Nak krono ora ono bodon, kesalehan sing krono ngono iku. Lho teng ilmu tauhid ge wonten perdebatan ngoten. Iki ilmu kelas tinggi, tapi nyata. Ulama sitoke muni ngene. Ngene lho. Keelekan karepe manusa dhewe, padahal cara ahli sunnah kan khairihi wa syarrihi. Nah, wong elek kersane pangeran, wong apik kersane pangeran. Jare ulama sitoke ora. Apik kersane pangeran, nah elek karepe manusa dhewe sing ora ngajar. Kok penak elek di elok-elok ana pangeran dijak urusan elek. Bukan niate sopan mbek pangeran, kok enak. Urusan elek kok ngelok-ngelokno apa pangeran. Tapi sing jare sing ahli sunnah, sing muni khairihi wa syarrihi menapa? Ngene lho, aku sakjane yo keberatan. Elek tak elok-elokno pangeran sakjane keberatan. Tapi ngene lho masalah. Nah elek iku ora kersane pangeran. Berarti ning alam iki ana sesuatu sing ora kersane pangeran. Ketoke ora canggih. Berarti di luar di alam ini ada sesuatu yang tidak dikendaki. Berarti gamane akeh sing enggak terkendali. Samane ora hebat. Niku sampeyan delok teng kitab Sanusia. Dadi idzan waqa'a fil alam ma la yuriduhu. Kalau kejelekan tidak dikehendaki Allah berarti waqa'a fil alam ma la yuriduhu. Ada di alam yang tidak dikehendaki. Kan gak hebat to. Ngono kok orang sing di luar kendak. Tapi ke situ, tapi ra enak. Ini jadi padha sopan. Iku oleh nak menyangkut ya wong kula nu tak pikir tadi mau. Dadi angger kula metu tamu kabeh, misale kowe sak jam, Mustafa jam 3 jam. Mau dirasakno wong telu. Nek ngaji ngenten sak bareng. Nek kula mun kok ora guyon ning pas ngaji, nek kula fatwa pas ngaji, pas ngamuk ngaji, pas guyon dadi situ. Entah nak jadi kiai gede tudang ning desa Mahdun bagai sing cilik. Wah, nek semaan ge ngoten sing laris-laris kadang-kadang aja gelem to. Dibagi-bagi. Mergo nek sing populer lanya mesti laris. Nak gelem wis entek. Sing blobor-blobor gak payu. Kula wingi-wingi nggih tenanyaran boyo. Wong kula kadung selebriti, madrasah sarang yuk mulang, lasem jadi. Nggih tak pikir, kula milih sing gedhe. Tak ges, kok milih sing gedhe, kok milih sing enak. Aja ngono. Sing cilik ra kedumani ya masuk akal yen jangan. Ya mesti to gak akibate, mana akibane Mas Romanto. Aku anggere gak teko kok mesti liyane to. Nek aku teko kalah to tun masjid. Kalah ramah. Lah iku jenenge ijtihad. Dadi gak nuruti nafsu. Pilihan lu lanang enak nuruti nafsu. Gak teko aku aras-arasen. Gak enak awakku iku jenenge nuruti nafsu. Iku ora demi umat, demi penghasilan. Wah, apik iki. Lah nek lagi gede acara apa teko ya tapi. Lah alasan dhewe tapi masuk akal. Tete nak Jakarta gelem kok desa ora gelem sawangane mau dhuwit cilik. Lha alasane ya masuk akal. Lah sing alasane mau ya masuk. Lah iku jenenge ijtihad. Asal demi itu betul nggih. Mboten nuruti nafsu. Ini jenenge ijtihad, Bos. Lha kowe pede, engko nak ngono tak pikir kok. Ini ki tak ijtihad ya. Dadi ora salah. Fa'inatu mongko nyritane sapa Allah bima kuntum fi tahtal sunamrikin wa yadhikulam minkum bi amalan bal sapa Allah kulan minkum kulan saben-saben suci minkum sing ira kabeh bi amali lan amale kulan wala. Kok sesuk sing ngaji pindah. Kita setok lho. Bejing kasih dah. Nggih. Bejing kasih nih.